pasti akan berakhir dengan kematian hakikatnya mati adalah perpindahan kehidupan dari alam dunia ini menuju ke alam barzah kullu nafsin maut saben awak-awakan kabeh mesti bakal ema. bakale mati sedo sing jenenge patine manungsa niki teko ne gak disangka-sangka gak dinyana-nyana fa iza ja la yastakhiruna sa'ataw la yastakdzimun lamun wis teko titi mangsa ajaling manungsa Amung kok gak iso diundur, gak iso dijokno, Senajan namung sesaat Sing jenenge patine menungso niki gak pandang umur Gak pandang waktu, gak pandang tempat Kata pak Tiang tesinem bahkan nembe lahir ujuk ujuk bak seto katah. Sabuk langgan kali tonggone kali udut udut Dedereng mati bak sing udut mati katah. saw kelenggan kali tanggane ketiban sawang bok mati ketiban sawang ko mati jalaran ketiban sawang karo belandare. kenang cengele bok mati tapi wonten bu Tiang wis kaki-kaki wis tuwek bengek menggrekan dikira arep mati malah ora mati-mati tapi yo ya bakal mati juga. Maka yang namanya matinya seseorang ugi diwastani kiamat. Diwastani nopo bu? Kiamat. kiamat. Adanya bencana musibah meniko niki juga diwastani kiamat ning kiamat kecil. Niki nembe kiamat kecil bu. Gusti Allah niki nembe nguji kula panjang sedoyo Mungkin Gusti Allah nembe niki dereng membalikan kantange Gusti Allah. Niki nembe secuil dari ujane Gusti Allah dateng panjenengan. Maka musibah bisa jadi ujian menawi bener-bener kula panjenengan sedaya adalah orang yang beriman dan bertakwa dadang Gusti Niki kula panjang sedaya sawek diuji Ken direnakken sareng-sareng kedadi pikiraken sareng-saareng. Salah nopo dusa nopo kula panjang sedaya datang Gusti Allah. Nopa kula panjang seaya tesih kirang Antuke cinta datang Gusti Allah, Niki kedah direnakken sareng-sareng. sing sampun salat perthanaakan salat gangsaldale sing daring salat dengan adanya ujanki berarti langkung ketol antuking ibadah sing wonone boten sregep ngaji dadi sregep ngaji Nikilah bawa ontene musibah menika kangge kula panjang sadar sage meningkatkan iman lan takwanegula datang gusti Allah Ibu Ne Mula monggo niki gesange kula panjenengan sedaya mumpung tesi dipari kesempatan gunakanlah masa hidup kita dengan sebaik-baiknya. Kanjeng Nabi ngandika akan kullu ummati yadkhulunal jannah. Sedaya umatipun Kanjeng Nabi bakal mlebet ing swarga. Amin. Ti aminni po. Terlambat. Ulangi. <laughs> Sedaya umatipun Kanjeng Nabi bakal mlebet ing swarga Allahumma. Amin. Bu. Ibune? Ibune kepengin mlebet swarga? Amin. Sebelum mriki pengin, Bu? Sebelah mereka kepingin melepet suarga Oh pingin Bapak ke Bapak ke Bapak ke kepingin pengin nopo, Mula pingin mumpuni <laughs> Sembarangan banget Gede matur malah pingin mumpuni <laughs> kepingin melebat suarga ngoten nge gip. pun sedaya umatipun kanjeng nabi bakal melebat ing suarga ning ilaman abah kecuali tiang-tiang sing emoh melebat suarga ih, kenapa tiang sing emoh melebat suarga? Ih, sing amoh melebat suarga nge nikulah tiang sing ken salat amoh ken puasa amoh ken ngaji amoh ken sodako nge nikulah tiang sing amoh melebat suarga emm magenen Nyuwuh ibune ngertos basa magenen. Cara piantun karang kobar magenen niku napa? Dalam? Makani. Sanes, menawi magenen niku sami mawon kali padahal. Dalem. Aku mugane cara tanggen kulo makenen. am padahal Gusti <tuk> Allah Maha Adil, Maha Murah, Maha Bijaksana. Sedaya menungso tetep diparingi rezeki dening Gusti. Sing salat diparingi rejeki. sing boten salat tetep diparingi rejeki sing ahli ibadah dipunparingi paringi rejeki sing boten ngibadah pun sekalipun preman maling tukang kutil tukang copet tukang begal pencoleng, bajingan mawit tengi kabeh tetep diparingi rajake mong hmm. janjinipun Gusti Allah sampun jelas assalamu alaina wa ala salamipun Gusti Allah namung bakalan dipun paringaken dhateng tiyang ingkang saleh solih Amin, diamin bu. melompong ibu <laughs> Ulangi. Salamipun, Gusti Allah bentuk ke keselamatan, kerohmatan, kaberkahanipun, pun Gusti Allah, Allah. namun bakalan tipun paringakan datang tiang ingkang soleh Allahumma. Lah ini pertini ini idili tiang ingkang soleh menikol tiang ingkang kados pundi ngandikani pun guru besar kita Allahyarham Romo Kiai Haji Abdurrahman Wahid antuk ngendika teng gene syairipun aran kang saleh bagus atine gerana mapan saringe ilmunne laku tore kot lan marifa Uka hakekat manjing rasane Uka hakekat manjing rasane Ya rasul ambo salamun alai rasane uko manjing rasane irfan ya rasul allah Diwal kau Robi ya Uhi lalju Diwal kau Robi Salawatul Nabi Muhammad Salawatul Nabi Muhammad tuh ibu nih aran kang soleh bagus atine aran kang soleh bagus atine, atine. mergonopo sholat tembotan ketinggalan dan sholatnya diimbangi dengan amal soleh maaf maaf bu kadang-kadang ngonten tiang, -kadang, tiang gada pemanggih prinsipe kados niki alah ora sholat tamen sing penting ngurip Ngalam dunia dunya lilakone apik Kadang wonten Bu tiyang gadah pemanggi kados niku. Tiang eh uh, cemplung uh, mriki wonten, Bu. Oh, kada? Pundi tiyange, Pak? <tik> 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 Kadang wonten, Pak, tiyang gadah pemanggi kados niku. Allah, ora salat ta men. Sing penting urip alhamdulillah apik. Ngakune Islam. tapi buatan purun jalanakan syariat Islam. Tapi lumayan, mana wenten pengajian rawuh tiang ibu. Neng gone lunggu senengnya teng wingking kiambok. Nih sanes bapak ke, nih kanu bapak ke buatan ketuman panggonan ke bapak ke. Bapak ke gene lenggah malah tangi wicalak salak. Ayam banget bapak ke. Ngatos-atos ya pak ya Ya makanya mbok ngatos Saking memperhatikan ke nekulat Datos makanya kebablasan dawang Ngatos-atos pak Njay maturnah Enten <Gih> tiang gak <tales> ada pemanggi ngaten Anggere pengajan senangnya rawu Tapi gak ngelunggu tengwing kinki yang mbok Dan dilalah pada suatu hari, Tiangir rawuh ning pengajian, Dilalah kiai nenggene ceramah kada seniki. Para rawuh, Engkang tansah, Kau lahur Monggo, Siap-siap iman, ingkang giat. Amal soleh, Engkang kadah. Awet, menawi tiang ingkang sampun pecah benjang tangalam kubur Bakalan dipun tanglut kalian malaikat mungkar nakir menawi buatan sakit jawab bakal lanti pun siksa majus. dus kaya ceramah kata niku, nah tiang singelang gaya tang wengking kiambak mbatin oloh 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 kaya kiai ngore ceramah medeni temen kaya dewa wis tau mati cerita ngalam kubur. Mboten <silence> percaya niku tiangebo, Karena mboten cocok karo kiyaine. Pengajane derang pun pung bubar disit. Lah sak dawane kondur niku tiange, ternyata tiange niku nyambi kali dikir. Kali napa, Bu? Dikir, kedik karo mikir. <silence> Apa iya ya? ya. Besok wong ang garis mati ngena ang kuburap di mukar nakir. Anggur gurap bisa jawab, jerab disiksa, apa iya ya? Tiange mandan boten percaya tapi mandan wedi. Tiange pun kaki-kaki ni go. lamba yang dugi dalam, tiange ni go lenggah, gerong. Ceritane, kesel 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 Maring kira basa, saya kesel. Niki klo praktek ceritane. dados barang tukin dalam tangi lenggah.